pun penggalih dalam wonten kaos ingkang ajeng wonten bab apa ingkang dipun penggalih anggen pangemban. Wajuru nyuwun kula. Napa dipun menika mboten ngraosaken to, Wajuru? Ngraosaken bab menapa anggen pangemban Senopati? Perkawis kula anggen kula utusan Dimas Wasis Jayakusuma lumarang wonten ing Surabaya, Wajuru. Oh, bab menipu anggen pangemban Senopati. Nun sewu anggen. Bu inggih penggalih dalem menika dipun sabaraken rumiyin. Kados kuwi ing Titiwanci menika dhewe wonten pakabaran ingkang ngendikaken bilih pun Rai Dalem Wasis Jayakusuma kundur saking Surabaya. Nanging menika sampun damel. Sampun pinten-pinten kandha Dimas Wasis Jayakusuma boten wonten kabaripun. Menapa wonten dereng wonten atur kalapuran saking para prajurit sandi to? Nggih. Kula pitados penggalih dalem menawi ribet menika. Namung kanyata dumugi wanci menika dereng wonten pakabaran saking prajurit sandi ingkang lumampah dhateng ing utara mriki. Anjing menawi Dimas Wasis menika saged ngrantasi damel. Nanging menawi wonten bab ingkang boten sae ingkang ing samangke dados pepalang anggen kula badhe nyawijakaken para kawula ing tanah Jawi. Menika ingkang kula patosaken. Nggih. Kula boten mangben awit penggalih dalem ingkang pekah anggen pangemban Senopati. Namung ewa semanten sedaya menika kedah mawi petang, mawi kesabaran ingkang pun resmaken dhateng penggalih dalem pangemban Senopati. Petang kados pundi malih kula Juru. Kados sak menika Dimas Wasis dereng saged sowan wonten ing tanah. Menika wonten sowanipun Rai Dalem Wasis Jayakusuma. Wasis Jayakusuma. Merga cek kampus ning Utara. Suwan kula wonten ing Utara tansah wonten karangan. Sugeng kula menuju Aja. Ya, Pak, monggo rakyat butuh pangajian sumrapo kowe kabeh sakro. Inji Lotabu kita tansah ndadosaken kegiatan Wajib. Menggo ngalap-alap padha becik. Padha becik tekamu ning Mataram iki menggo ngalap. Sowan kula itu. Kula kunjuk. Ya tak tampa kudu pangajianku tumrapo kowe. Sanget angin kula Wasis Jayakusuma kula Wajib. Apa jeneng Jira diutus karo rakamu pangeran ana ing Mataram ini wis ngrantasi gawe Wasis. Menawi dipun keparengake Wajuru, kula badhe muncul atur piyambak wontenipun Kang Mas Penemban Senopati Wajuru. Kula arep muncul atur dhewe. Iya, tak keparengake. Nun sewu anggen Panemban Senopati. Inggih Wajuru. Ika sawanipun Rai Dalem Wasis Jayakusuma badhe muncul atur piyambak wonten kersa karo Dimas Wasis Jayakusuma kula Kang Mas. Wis ora sranta ingsun kenging mangerti kabul kawusanane Sri Ramu lumarah ana ing Surabaya Dimas. Saderengipun kepareng kula matur ing kathah-kathah. Kepareng langkung rumiyin sugeng kula kunjuk Kang Mas Penemban Senopati. Ingsun tampa pangestuti wae tampan wonten Dimas. Inggih. Sampun pareng tampi Kang Mas.
sak banjure kepiye Dimas Wasis Joyokusuma? Dawuh dalem supados kula suwanunsanipun Rama Penembahan Mas wonten ing Purbalingga. Sampun kepareng kula estakaken Mas. Kula sampun sowan wonten sanipun Rama Penembahan Mas nanjihaken. Bilih sampun sawetawis wekdal kiyanipun Rama Penembahan Mas mboten asepu. Mboten nate sowan sanipun Kang Mas Penembahan Senopati. Iya, Dimas. Dados ing kawuningan Kang Mas. Bila anggenipun Rama Penembahan Mas boten sowan menika mila sampun dipun jarak Mas. Dadi ora sowane Rama Penembahan Mas pancen disengaja Dimas. Sak banjure kepiye Dimas? Rama Penembahan Mas kok kepengin wal saking negari dalem ing Mataram. Panembahan Mas pengen balik saka ing Mataram Dimas. Nun sewu anggen Panembahan Senopati. Suwangga kula aturi lenggah. Kula aturi lenggah rumiyin. Wajuru. Nggih. Menapa ingkang kula kuwatosaken dumadosan kasunyatanipun Rama Panembahan Mas badhe ngembari kalenggan kula wonten ing Mataram Wajuru. Mboten mokal sawijining manah tiyang menika mboten sami. Ing pramila panjenengan ugi kula aturi nyumenekaken penggalih ngenan. Dimas Wasis. Sak banjure kepiye Dimas Wasis Joyokusuma? Kadingan sowan kula sanipun Rama Penembahan Mas sampun pinggah dalem paringipun Bawasesa. Ugi kinanten prajurit segelas papat mila paripeksa kula peksa. Duwa kersanipun Rama Penembahan Mas anggenipun kepengin wal saking Mataram. Lan Rama Penembahan Mas badhe kula swaraken wonten asodal. Nanging kula kadang-kadang dipati Bramritan ingkang sampun sabiyantu dadosaken pasulayan kaliyan kula teng alam sak punika Mas. Dados kelakon peperangan ing antaraning Mataram kalawan Surabaya Dimas. Iya, mekaten Mas. Sliramu yo bisa unggul sulit. Iya. Nang mestinipun ingkang rayi Joyokusuma saged unggule yudha Mas. Sak banjure Nanging semanten moga Mas. Sak madyaning peperangan wonten ing madyaning alun-alun. Dereng wonten ingkang sasar. Saya menika prajurit dalem Mataram kaliyan prajurit ing Surabaya. Dumadaan wonten rawuhipun Kanjeng Sunan Giri Raden. Kanjeng Sunan Giri rawuh ana ing Surabaya Dimas. Ijit daripun misah anggen kula sak rencang samya peperangan Kang Mas. Banjur duwe karep apa Kanjeng Sunan Giri ana ing Surabaya Dimas? Kanjeng Sunan Giri ngendika pilih wonten ing Pulo Jawa menika boten dipun keparengaken sami mengsan. Tegesipun Pulo Jawa niku kedah ayem-ayem tata tiran tentrem Kang Mas. Sagedipun Pulo Jawa menika tentrem menika dipun ngendikaken dening Kanjeng Sunan Giri ampun ngantos wonten Surya kembar Kang Mas. Tanah Jawa bisa tentrem nanging aja nganti ana Surya kembar. Iji mekaten Aja gawe bingung manahe pun Kakang Dimas. Apa sing dikarepe Kanjeng Sunan Giri? Kanjeng Sunan Giri ngersakaken bilih panguwaos wonten ing tanah Jawa niku namung setunggal. Lan kagem nodi sinten ingkang saged nesuhi wonten ing tanah Jawa. Tegesipun saged jumeneng ratu ngratoni para ratu wonten ing tanah Jawa. Menika Kanjeng Sunan Giri menika paring Giri Patembaya kanthi paring cangkriman.
Biji cangkriman saka Kanjeng Sunan Giri apa Dimas Asisya? Romo Sunan Giri ngendika bilih antawisipun Mataram kalian Purabaya kedah pilih salah setunggal antawisipun wadah kalian isi kamus. Wadah apa isi? Nggih, pekaten. Wadah apa isi? Banjur Dimas Wasis Jayakusuma milih wadah apa isi Dimas? Ing sawit kula sampun sarembab kalian alap-alap sak rencang. Bilih sedyanipun kula sak rencang kepengin badhe milih isi kamus. Tapi punten dalem sewu sampun kalah rumiyin kalian tiang-tiang saking Purabaya kamus. Dadi sliramu Kula namung pikantuk wadahipun kamus. Dimas, sliramu pikantukipun Kakang. Kudune bisa rantasi gawe nanging milih cangkriman wae kalah luwih dhisik karo wong-wong ing Anggil pangeran kula aturi lenggah rumiyin. Siwa Juru. Menapa ginanipun wadah tanpa isi Siwa Juru? Panjenengan namung dereng ngertos perdinipun cangkriman ingkang dipun ngendikaken Sunan Giri ing Merapen. Boten-boten werdinipun isi menika nggih tanpa wadah. Boten-boten ginanipun. Ngeten anggil pangkani Senopati. Sunan Giri kula sawijining waliullah. Ngendikanipun menika bakal dumati lan bakal nemahi ing pranira panjenengan kedah. Pitados kaliyan ngendikanipun Sunan Giri ingat ingkang dipuniriaken pun Rayi Tammasih Jayakusuma. Menapa malih ingkang kedah dipun pitados siwa. Isinipun sampun dipun pilih tiyang-tiyang saking Purabaya. Panjenengan boten kemupan. Rikanten perangipun Pajang Dipan. Ingkang sasat cinta. Ingkang sasat mugi panjenengan dalem. Awit kula saking pangripa daya kula. Ing pramila muga ngaturi nyumenyaken penggal panjenengan dalem menika. Bilih cangkriman ingkang dipun ngendikaken Sunan Giri menika leres bilih Mataram menika kebagian wadahipun. Dene isinipun menika Purabaya nggih Pangeran Mas. Menika leres. Dados menika werdinipun Mas Juru. Dados isi menika kawula wadahipun negari. Panjenengan kedah saged penggali. Bilih negari menika kedah wonten isinipun. Lan senajan wonten isinipun ingkang kathah. Namung menawi boten wonten wadahipun wujudipun negari menika nggih bakal ibadah pangeran Panembahan Senopati. Nggih. Menawi mekaten kula pitados pangandikanipun Siwa Juru. Ing pramila nggih kapunika ambeh Mataram saged langgeng anggenipun ngasta bawah pengadilan ing Tanah Jawi menika kula kedah betahaken ingkang nami Katisampit. Katisampit Gusti. Lajeng menapa kula ngedahaken cara supaya nipun Mataram saged sasat kula nyuwun sawanipun Rai Dalem nyimenggung adisara wonten ing papan menika dinten Pangeran Panembahan Senopati. Tumunggung alap-alap. Ingsun kersake sawane ing menggung adisara. Thank you.